Leren sawetara yo anak kunduk limbuk iya mak. Wah ket ngarep wis perang, ket ngarep wis suasanane tegang, saiki malih suasana santai. Iya mak. Piye mak? Ya syukur alhamdulillah. Yang pertama dan paling utama, aplaus untuk warga Tubrem Desa Pojowatu. Dan malam hari ini sekarang yang kuyong awake dhewe. Iya mak. Iki ning Tubrem. Iki ning Tubrem kok rame banget iki jane eneng acara apa to mak? Iki ngene nduk.
Iki ya kuwi acarane syukur alhamdulillah acarane bengi iki awake dhewe sak kanca iso kasembadan swarana ngarsaning para warga ageng Dukuh Tubrem Desa Pojok Watu Kecamatan Sambong Kabupaten Blora mau didhawuhi tinimbalan arga kene acarane mengeti sedekah bumi utawa merti desa utawa sedekah desa utawa nek wong kene ngaran iki manganan utawa gas desa ngono Mak iki dadi acarane iki manganan ngono to Mak iya Nduk manganan kok dadak dipengeti kok dadak disyukuri iki kepiye Mak ngene kenang ngopo kok manganan kok sedekah bumi dadak disyukuri awet wis dadi adat lan tata cara budaya Jawa pendak taun pisan mengeti bumi sing didak-idak saben dina bumi sing dipanciki saben dina bumi sing ditanduri saben dina iso dadi panganan mula tansah disyukuri kaya warga ing Tubrem ngene iki oh ngono Mak iya sembah nuwun Mak ya awak dhewe ning Tubrem wis ping pira Mak udakara wis ping 2 iki Nduk oh ya alhamdulillah ya muga-muga iso ajeg iso langganan terus amin Allahumma amin oh iki kok awake dhewe sak kanca iki ngaturke kuping panuwun yang paling utama karo warga Tubrem khususnya umumnya ana ing warga Pojok Watu Kecamatan Sambong ya muga-muga sak bubare wayangan ning bengi iki kabeh warga Tubrem tansah pinaringan sehat bagas waras murah sandang murah pangan amin Allahumma amin yo kabeh muga-muga tansah diparingi rezeki ingkang sempulur tansah diparingi kesehatan pokoknya tansah diparingi kabeh amin Allahumma amin Nduk iya Mak iki sing nimbali kowe rene iki sapa Mak iki sing nimbali aku rene ya warga-warga ing Tubrem kene iki lah ndek iki ketoke kok wis mayang ana ing pojok iya Nduk Jumat wingi mayang ana ing Dukuh Pojok Desa Pojok Watu tangga dukuh tangga dusun saiki alhamdulillah iso kasembadan sowan maneh kumpul maneh karo warga Tubrem kene syukur alhamdulillah iya Hasbunallah wa ni'mal
Hasbunallah sampun diaturke. Iya Mak. Ya iki matur nuwun ugi kagem Bapak Lurah, Pak Anto. Mau wonten pun kula repoti. Iya Mak, matur suwun karo sapa maneh. Matur suwun kalian panitia, ketua panitiane Pak Petrus. Le nyarke poli Nduk, mau Nduk. Ini dia kita sambut. Matur suwun kalian Pak Babinsa, Pak Dan Ramil, Forkom Pincam. Matur suwun ugi pokoke. Wis iki bangune bengi iki acarane seneng-seneng ya Mak. Iya. Iki mau rantaman acarane kepiye Mak? Iki mau rantaman acarane iki esuk iki mau udawara jam 09.00 jam 10 iki mau wayangan syarat oneng makam oneng punden kono tubrem ono makam buku tubrem terus awan wayangan oneng kene bengi lagi awake dhewe sing ketiban campur lawan mau iki dalange sapa Mak awan mau karo esuk mau iki dalange padha lho bayarane yo tetep melu bayaran bengi iki awan mau ki ya kuwi pepundenku guruku saka ngendi saka Blora Pak Sahir. Matur suwun nggih Pak Sahir. Wis mbok foto awan mawar esuk mau iya. Lan iki uga aku nggawa kanca waranggana cacah papat iki tegese apa? Papat karo ana tegese. Ditepungke Mak. Iya, Nduk. Ya ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Iki wayahe nepungke para sinden-sinden. Wong aku ki ya percaya kok, Nduk. Penonton Tubrem iki penonton khususnya Pojok Watu, khususnya Kecamatan Sambung iki penikmat kesenian wayang banget. Eneng sing penonton lakon, eneng sing penonton yoga, eneng sing penonton garapan iringan. Ning ya ora sithik wong sing nonton sinden. Oh, iya ta. Pokoknya sing paling digoleki iki sinden. Ya ditepungke Mak. Ya tak kenalke. Wiwit saka pojok etan kono. Pojok kono dhewe cedhake buta gedhe kae. Pepundenku, Mbak Novi pidalem saking Menden Rejo. Mbak Novi mau yo nyinten awan. Iya, Nduk, wis tak sambati ping bola-bali Mbak matur suwun nggih, Mbak. Nglerek sampinge iki pesinden sing lagi naik daun. Nggih menika. Sinten Mbak? Mbak, nggih Mbak Lurus nggih. Nggih, Mbak Genta. Lengkapipun sinten, Mbak? Cobi nyepang mik, Mbak. Nami kula Gentari. Gentari. Dalang nggih. Lengkape? Gentari Laras Pertiwi. Oh, pidalem saking pundi Mbak Gentari? Aslinipun saking Boyolali. Boyolaline pundi? Musuk. Oh, musuk cedhak gunung mriko nggih. Nggih, leres. Oh, nggih. Sembah nun nggih Mbak pun kersa nyengkuyo ngadine le mayang. Derek belajar menika. Wah, boten nggih. Nglerek sampinge kuwi kancaku Nimas
Pidalem saka Trenggalek Jawa Timur. Yo kuliah ning Solo. Kuliah ning Solo, Nduk, ning UNS. Oh, malah UNS ora isi, Mak. Iya, UNS. Banjur sing pungkasan sing terakhir iki sapa, Mak? Sing terakhir ki ya kuwi Mbak Lintang Pambayun. Omahe ngendi? Omahe ngendi? Omahe Sambung calone, Nduk. Oh, nah. Asline yo Karanganyar, Jumantono Karanganyar. Oh, ngono mak iya. Pokoke matur suwun. Mau mangkat wong loronan karo Lintang. Pokoke matur suwun. Iki saurunge lagu sing dombreng-dombreng ya to. Gandeng iki acarane bersih desa, Nduk. Coba aku kok pengen mirengke lancaran bersih desa. Larasipun nek mboten klentu pelok barang. Nah, lantaran bersih desa. Sing rekto sapa, Mak? Sing rekto Mbah Narto Sabdo. Oh, ngono. Iya, Nduk, iki tinggalane Mbah-mbah biyen. Ya pokoke sak iso-isone awake dhewe muri-uri lan urip-urip budayane dhewe. Budaya Jawa iki aja nganti ditinggalke. Ngono yo, Mak. Iya, Nduk. Monggo. Mengke lancaran bersih desa kur nggih. Bukane saking Bonang. Monggo, Masan. Monggo. Wis diaturke, Mak. Iya, Nduk, mau ya ono maknane.